neruske Tawang Mangu. Dimo monem patro nah ole alo yo oke Tawang Mangu putrane pisan kas. Oke, Bos. Roji nemo dipungkasi nganggo Tawang Mangu indah. Iya, Mak. Tawang Mangu putrane Gunung Lawu kebagan pariwisata. Dina Minggu demben wayangan salam. Dalang salam mayang ning Tawang Mangu. Ning Pringgondani. Wah, jan hebat-hebat mak. Iki ya taruh ki kedek mben ki urung dibongkar. Urung. Iki nek ketoke sesuk arep dicopot. Sing ngomong sapa? Wong anggere taruh ki ngantek dicopot tak obong. Lah apa kowe sing duwe wong sing duwe bakirun. Ora kena dicopot nganti sak suweke. Wah, lah wong angine kaya ngono kok ya rusak. Ora. Rusak ki nek ora nggo apa-apa, nek nggo wayangan ora rusak. Ah, ndun ayo. Ngaturi sing duwe tarup. Ayo. Men rene. Iki ujube ya menglek-lekan wungon. Preneng apa-apa kejaba mung sing diaturake ngarep saparan. Iya. Harus nunggu apem. Iki diberkahi penyanyi Bapak Jailani, Bapak Dandim, kabeh penyanyi Rama Panut Darmaka, Rama Mintaraga. Iya. Wah, jan hebat. Mbah Mukakung, Mbah Panut ki wis pirang-pirang nyangan ora nenggani, ora mengestoni. Tindak. Demen aku arep nyuwun dawuh kok. Malah ora eneng tak goleki. Kakung ki saiki tindak-tindak. Wis sepuh arep ngarah apa kejaba mung seneng-seneng nyawang putra wayah. Dasare ya agek duwe duit. Ya sepuh-sepuh kok malah sugih. Wah, elok-elok. Gamelane dalem kayak pirang-pirang. Karek siji. Pak Kiron ayo monggo, Pak. Nene no senengane Semarang nek Pak Kiron ayo.
Sing eling iku budaya. Oke. Nah. Oke. Sing eling iku budaya. Yuk. Piye, Bah? Alhamdulillah padang jinglang Terang. terang sing terang ora mung mendunge. Lah apane? Ati niki nggih melok padang. Sebabe napa? Dikelumpukke suwe-suwe ya kena nggo tuku mobil iki sewan terop kok kene iki. Alhamdulillah tenan kok. Walaupun nglumpuk to, Bah? Ngumpuk no. Aduh, jangan. Aku nek karo sing ndire Jodipati iki ora tau ngreken apa-apa kok. Moh aku nek mung sithik aku. Kudu akeh. Ha iya kek. Mongko nggonku ki ya, Bah. Nggih. Sepasaran bayi iki nggih mben iki nyewa tarup cilik ngono kuwi larang iki, Pak. Kayak iki ambane sakmene ngebaki sawah kok ngene iki. Yes pokoke rong nyangan no kena nggo sepeda motor loro. Oh, malah obo iki. Lho, kuwi ngono kuwi hitungane. Ya mung hitungane to, Pak. Ning nek neng nggone Jodipati tidak ada perhitungan soal harga. Ya ngono. Wong Pak Joko menanggap wayang niki mawon nambahi umure awake dhewe dawa kok. Ngene lho, Pak. Sing jeneng tarup ki hitungane iki nyangan, ora kok mergo ora dinan. Iya. Dadi iki nyange dek kapan? Terus dibongkar sok sasi apa? Ya kuwi ya sak nyangan. Kowe aja ngedek-ngedeki atiku to. Loh, ngendi-endi ki Lah saiki nek digawe sak nyangan ya ning Jodipati bosok. Oh, mulai suro sayayahe ini ra dibongkar belas. ya minimal ki ora nyangan bah nek ngono. Ya. Iya. Ya upamane sak ngadegan ki ya rong anu lah, rong tarup rong adegan iki kok. Sak ngene iki pamane neng kene sak wulan iki digawe rong adegan. Rong adegan. Rong nyangan wis. Nah aku ya ora hitungan ngono ki ngopo, musuh bola dhewe kok Mas. Nah, ya Mbak, kok njaluk rasa hitungan dhuwit ya wis karek. Iki mok duwike pira, mok tuku pira, sah. Ngono ae kok. Rasa sewake ben dipek sisan kok. Lah kene ngono malan. Pawon pindah bengi iki siji saparan, Loro pindah. pawon. Ngono lho. Rumah sakur gur ngalih pawone kok wayang. Slametan kene iki aja meneh wong yoga nguyuhe ngalihe dibrokoki kok. Besok kualine pecah nih ya kelenengan. Klenengan ruwatan pokoke. Sakakan Sukerto to awake dhewe iki. Ngono wong ki tambah sinden ngeterne kayu glondongane ya dislameti kok iki.
Ki kak brokohan kayu jati teko. Nah, ngono, Bah. Wah, Sing pentingnya kan tidak ada maksud apa-apa toh, Bah. Loh, awake dhewe iki wong seniman, Pak Joko itu juga seniman. Sing penting menghibur masyarakat. Itu saja. Situ saja. Lah mula iki ben dirungokke karo masyarakat sak Kabupaten Nganjuk, khususnya para pemimpin Kabupaten Nganjuk. Lah iki ora ning apa-apa. Ora enek apa-apane wong Pak Wabub ya rawuh, Pak Dandim rawuh. Jadi Jodipati iki nek wayangan jangan diartikan apa-apa. Kudune pemerintah matur nuwun dalam situasi yang begini ini Jodipati wayangan ki wong-wong ki ben ayem atine ben ora mikirke nggon ngonoan-ngonoan kuwi. Sing penting tetep delok wayang. Oke? Wayangan pokoke. Ora mbantu ragat cerewet. Marah loro kabeh. Ngene iki wayangan ngene iki nang ati ayem lah nek terus ngampek ra wayangan terus nasibe awake dhewe piye? Ora apa-apa, Bah. Sing penting tarupmu sak nyangan wis bar wis. Kowe mbok aja ngedeg-ngedeg ati. Ku bolak-balik kelas sak nyangane. Nek kowe ngono, nek ngono kowe ya sak nyangan. Ora iso, wong Loh, aku dalang kuwi nek nanggap nggon nyuwun pirsa Mbah Panut, dalang sepuh. Begitu 8 kali pentas, ki mesti gratis 1 kali. Mongko kowe ping 56. ora enak. Lah kowe kudu gratis ping pira kuwi? Aku urung tau enek ngalami kok ngono kuwi. Dalang kok ngono kuwi. Loh, enek ngono ki terus ninggal pring nika nggih, Mbah. Ninggal lah kalau Mbah Panut nggih. Ora iso. Mula kowe ki engko ya Bah, dalange kuwi nek jaman dalang Mbah Panut munggah biyen ngono kuwi. Lah kuwi nek jaman terop jek deklit kae. Daduk kae ngono kuwi. Iso ngeyel iki. Aku ngono kuwi. Kowe nek kowe kampek kaya ngono ora aku tok lho sing anu. Sopire Rosiati melok gugat lho. Ngono. Oh, lha kowe Mangun dikromoke. mangun dikromo ki ora mega wayangan campur sari ya tetep jalan kok. Ah, 17 wayangan melih hajate sampean pirsa. Apa 17 iki? Luwih penting melih. Apa? Ha niki sakniki rak disiarke langsung TV Jodipati. Heeh. Wingi dislameti madeke tapi studione rak rung di slup-slupan belum. Oh ngono. Studionya yang untuk siaran kangge iki ruang mesin, ki ruang siaran kan urung diselam. 17 niki peresmian studio madeg anyar TV Jodipati. Oh ngono. Luwih meriah. Meriah meneh, Pak. Heeh, lah Maret ki mbuh aku sing goleke dina ke. Maret iki ketoke po sekitar tanggal nom-noman ngono, Mbah. Kuwi acarane penting meneh, Mbah. Ngerti ora? Apa kuwi? Nglepo kamar. Nglepone. Gur nglepone ya. Jan awake dhewe iki nyadi ngampek sinden ki aku krungu usule para waranggana lho bocange. Piye, Mbah? Usule para waranggana ki jere ngene iki. Napa ngene mawon Pak Joko, kula ndang digambake kamar sitok-sitok. Salin niki ditinggalten mriki separuh ngono. Wong salin kok ditinggal separuh. Lah timbangane bolak-balik oyang-oyang. Lah kowe ngerti tukang pawonku sing gaene masak kuwi. Piye, Pak? Ngampek wegah nggawa kuali mulih rak wis ta. Wis ben ning kene. Dadi mboten nate mulih niku wong tok piring cingkir ditinggal ning kene sak karepmu ngono jere. Brambang ngampek tukul ning guri iki pirang hektar. Bumbu barang gak golek iki pokoke. Sawahe sapa bethoti engko ben urusan karo sing duwe. Oh, jeneng malah rusuh kuwi. Gumun. Wah, jan tenan kok kula ngampek gumun. Ning niki enten kejutan. Napa, Pak? Nuwun sewu bocange. Napa? Nek wingi penyan ngasta mriki lahir Semar nika rak wonten cah cilik-cilik bodho nembang. Nembang anu wingi nika lho. Nggih, lah niki khusus babakan tari. Tari apa, Pak? Wingi rikala wonten anu nika rak lengger nggih sampun dipun pentasaken wonten mriki. Banyumas Niki nika, nggih niki pisumbang saking TK Pertiwi Kabupaten Nganjuk. Saking sekolah taman kanak-kanak TK Pertiwi Kabupaten Nganjuk wontenipun tari bundan. Bundan. Apik banget. Nganggo payung, nganggo kendi lho, Pak. Nggih, kendi payung nggih saking dan lungguh plek lajeng ginunjing Ya, biasa. nggih. Monggo. Ayo. Bondan Mas anu
jarweng janmo wow. Ate kaya mayit budal. Golek nggon munggah. Nganti kuwi. Hei. Mlebu rene lho kok iso yayan. Oh, lagi. Wis. Tek gawa kendi barang kula. Anake dicungker. Gusti Allah. Lumaksono. Dah. Bondan bosok. Tari Bondan bakul semangka. Sewu menika pijet payung Solo. Sik Mas Kosek. Pijet payung. Kuwi jane aja bonekah bayi. Batang kirik malah apik. Ki bayar wis pas to, Mas. Kowe iki jane walik kuwi kok si ndase sing kaya ngisor kuwi lho. Lho, apa iya to, Mas? Ora krasa iki aku. Kaya ora nangis blas. Ayo, Le. Ayo ndelok wayang Pak Bobo. Ah, ana wayang Pak E. Ayo, Le. Kaya setanane Pak. Ya ndam laku rono, ndam ndelok Pak Proben. Ndam laku iki pinter men to bocah iki. Balik kilun. Butange, Brak yo ngono. Ndang anu kowe kaya mancik kendi kuwi. Mancik ta Mas kaya Ora pecah. ah ya ora iso wong ngene umure lagi pira lho. Lagi 12 tahun kok mlaku. Sikile wingi nggo njaput nggo njapit kendi ora mbledos kok pisan. Ginonjing Mas. Oh. Sik Mas. Kowe jane stroke. Sik. Kowe iki bondan apa stroke? Kowe iki iso joget apa ora? Ya iso to Mas mosok kok. Nek jenenge wong joget kuwi ya, sing halus. Ki ya gedruk jangkah, gedruk jangkah, gedruk jangkah. Aku mau yang gedruk Mas. Ya 1 2 3 4 ki pelajaran sekolahan ki. 1 2 3 4. Ya. Dibuka, dijunjung, diguak. Aku kayak ora bar dibuka ora tak junjung Mas.
mlebu, metu, dijunjung, diguwak. Nek wis mlebu aja dijunjung, Mas. Wis menjunjung terus diguwake man-man. Kok wis mlebu kok. Iki angel lho ngajari murid bosok ya ngene iki. Nek wis mlebu hitungan ora ngerti. metu mlebu nek dijunjung aja diguwak. Eman-eman, Mas. Iki rungokno sik dang tak dang tak dang dang dang. Siji, loro, telu, papat. Gedruk jangkah, gedruk jangkah, gedruk jangkah. Kuwi nek kowe arep ukel pake salep srisik, lagi sendine metune. Mlebu, metu, dijunjung, diguwak. Nek wis mlebu aja ditokne, Mas. Dadak dijunjung eman-eman. Nek wis mlebu rasa dijunjung kok terus diguwak. Eman-eman. Oh tak bacok sirahmu lho Ben kok. Masuk diguwak, dijunjung, diguwak, masuk Dibuka. dijunjung, Mas, diguwak. wong wis masuk kok lagi dibuka. Lho lah piye? Gak dibuka sih lagi masuk. Nah, dibuka masuk. Nah, kaya ora penak hitungan. Nek masuk Mari karepmu ora karepmu kok dadak. Kok diguwak kok ya eman-eman wong ning disendok jahe kok ora entuk diguwak lho. Niku dadak ginunjing Mas. Yo. Selendange sitoke to kok selendang pira-pira tinggo. Jare nyirami brambang mau pijen. Ya. sing halusne rasa to, Mas. Tak paringi engko nek bar. Tak biacok gegere. Ketoke sentimen sing ngendangi karo kowe ketoke sentimen ketoke. Mau wis tak kandhani to, Mas. Nek arep budal nyambut gawe iki wong iki kudu sing tenter matine sing rukun. Nyuwun ya nyuwun engko ngono ora iso. Rumangsamu apa? Rumasamu apa? Wong lanang ora ngerti nek wong wedok. Katine wong wedok babar pisan. Iki kluwih dudu janganan. Nah, iki nyambut gawe dudu dolanan, Duren cangkokan, leren rokokan. rumangsamu. Rumasamu. Ora serok ora sutil ra wajan. Nah, ora melok ra kene ra doyan. Iki lho gambare bokok. Lah. Ayo muni ora bacok gegermu. Kowe iki wong wedok apa gali jane. Saiki kuwi apalane Mayangkara. Nganti enek wong wedok wedi lho, Mas. Perkara sing gendar muni ngono kuwi. Piye? Kok rumangsaku mbok yo aja kereng-kereng. Wong wedok elek-elek ini biacok gegere. Lah kok iki wong edan mobil. Wong mbok Joko iki nderekke Pak Purba. Iki ndereke Pak Purba, ngerti ra? Dalang klasik. Dalang klasik. Ora ngerti lulur aku. Coba cawangan. Heret ta. Pokoke iso merusuh kimplah-kimplah kaya dido gule. Apa? Gegermu ki lumuten, kowe ngerti ora ngoco. Nah iki jeru. Mas, Menungso kok lumuten. bocah ngek, kalau niku jarane tembok anu boto ngono apa pripun? Kosok tembok rong di
Lus apa piye kok iso lumuten kuwi. Ngono. Kebangetan rempeyek ya ngrempeyek ning bojo ngemping. Apa kuwi? Ora padha kemlethuke to, Mas. Ketoke Mayangkara bengi iki sentimen karo kowe. Tenan Mas, biasane ora ngene, biasane. Sinden barang ketoke karo kowe plerak-plerok. Ketoke piye ngono lho. Kalah saingan, Mas. Iya ya, Nek semene iki ae karo aku ya serene apa-apane to, Mas. iya ya, sacoke mripatmu diwae pecahan beling kuwi lho. Ngerti apa ora? Kok pecan beling. Lah kuwi apa tenggem lebyek kaya ngono. Ai sidu. Rumangsa. Dudu ae sido ditempleki Amril. Niki nggih kejeron, Mas. Sajoke nek Yuyun lah gek teko ki meng lho. Heeh, biasane ra ngono, Mas, biasane. Kanca-kanca kita alim-alim ngono lho. Ndang mancik. Ya karo jogetan lho, Mas. Ya, ngono. Ya aciblone. Ya tidak tenan kuwi. Lho. Iki kok bar mancik kendi iki kendine keprone ndase, Mas. Lho. Janjiane ora enekne pembunuhan lho, Mas. Kok sok kendi dikeprone ndase. Ngono kok dadak rumangsaku. Wis tak coba tak encikane. Iya, iya. Ayo, Mas. Iya, nyapa? Anu jagongan. Terus ke ayo. Oh, ginuncing mau. Pipi dang dang tak Tak dang tak dang dang dang. Rama duyek iki ketok. Piye ngono lho Mas Jur. Enak kaya ditutuli awu anget ngono Mas. Gatel-gatel piye ngono Mas. Mas aku kok Ada kuweri ya. joget ki ya sing halus dandane kaya ngono kok iso nguyek konokan. Sing arep doyan iki lho sapa jane ngono. Sampeyan ra ngerti. Iki sore mau wis ning kono wis kencan kabeh. Rombongan Mayangkara iki padha lotre iki. Rebutan aku, Mas. Rebutan ngantemi kowe kuwi kok. Kok ngono. Nuwun sewu bocange. Pripun niku? Penting ki nyah sik. Napa? Tak macane sik. Apa? Tak macane. Tak wacane. Nyoh. Angel to. Omongi nek karo wong pekok ngene jen diomong. Kowe meng lho kowe iki Ra layang to, Mas? Iya. Lah ya tak macane. Tak wacane. Nyoh. Ora maca ya ora apa-apa aku. Sing rusak ki lambemu lho kok nyeneni aku ki lho. Iki ra layang. Iya. Tak macane. Tak wacane. Nyoh. Oh, ki layang. Tak macane. Tak wacane. Ya. Bundan Rasito mancik kendi. Mancik. Engko ae. Mancik engko, Mas. Anu engko sawanen kowe ndak. Ambumu kok oli jane. Aku mau bar ndandani diselip Pak Joko kok. Aku ki nyambi ya, Mas. Ngono. Ya nyinden ya ndandani motor. Awan yo Neng dindio ki nek ya nganggo gelang cilik kaya ibu-ibu kok iso jam ki. iki jame gendakku, Mas. Nyara kanggo nesu. Jam lang wae gendane jane. Iki mau nek kagungane Pak Jegi Bayi. Sapa? Pak Jegi Bayi. Jeki bayi piye? Desa sing jaga keamanan desa ki jenenge Jagi Bayi. Jogobaya. Kuwi nek ora krama, ora basa, nek basa ki Pak Jagi Bayi ngono. Iya. Nek biasa ya Pak Jogobaya, nek dibasake Pak Jagi Bayi. Jam mati dinggo 3:30 lho, Mas. lho. Jam piro iki? 3:30. Gak iso golek ali-ali moto ngono kok iso akik tulis mok nggo. Pak kehilangan atas nama Pak
Saimun Desa Jintel Kecamatan Rejoso kehilangan dompet warna hitam, isinya SIM, STNK sepeda motor dan surat-surat penting. Diminta mengembalikan ke yang bersangkutan atau pihak keamanan. Matur nuwun. Telah terjadi kecelakaan. Di perempatan Guyangan sore tadi jam 8. Korban tersebut laki-laki 6 orang, perempuan 6 orang. Semua telah disimpan dalam kamarnya masing-masing. Jangan ngomong apa. Wong penting. Kecelakaan kok disimpan. Gusti ngopo. Seneng sindir-sindir iki kaya tukane dolanan ki lho. Seneng aku nek diwirang-wirang iki seneng. Waduh wedoke jadi kalah saingan ya ngono kuwi. Nuwun sewu panjange, Gong. Yo dijupuke kuwi glungane sapa sing gelem jupuke kuwi engko Ardinai. Mas, Apa? tenang ya. Nyapa? Aku arep yasinan. Oh, kowe arep diyasinke. Sok kapan? Yasinan kok diyasinke. Apa aku ki lara nemen ngono apa piye? Oh, alah. Tak nggih Mas Nek aku piyayi kene iki Mas golek Mbang Sri. Ngadiboyo Rejoso ki janji sorene petuk ibu-ibune. Ndak putih, Bu. Yasinan. Alhamdulillah. Nang piye? Sing kakung ki mesti nganggo jaket. Mlaku. Ndak pundi, Mas? Guyangan. Ya rasae kok rumangsamu. Guyangan mau jemput kancane tamune kok, tamune Pak Joko kok. Oh, tak nggih ta apa. Apa aja negatif to? Ora kok. Sirahe kaya bar dipaku. Ndase pentet. Kembange kok ya anyar. Halo, perhatian, lampu mati. Lampu padam, Mas. Balik iki lho nutupi mripatmu lho goblok. Nah, nek ini kayak brimob. Masuk dalam basiran. Alah barisan. Barisan kok basiran yo ya. Nah, wis, ndang matur didhawuhi apa karo pucange nembang apa. Iki malah kaya anu Puntadewa. Koko Prabu. Mengkuto kadangku. Malah kaya nyungki klethong. Bayi Werkudara. Apa kowe wis sunat? Ya ora sae mosok Puntadewa takon sunat. Nuwun sewu bocane lajeng kepareng menapa Harata? Wah. Waduh lagi kok entuk mahkota wah Miss Universe. Nggih menika rek anu gajah. Telalene kalih. Inggil kali ngandhap to ngene. Dadi double. Iki double telale lho Mas itu nih. Ben beda karo sinden liyane ngono. Nuwun sewu bocange. Lajeng dipun dawuhi menapa? Kula nyuwun mijil nanging mijil sak lomba ingkang nyuwanten Bu Joko. Bu Joko. Wah, nggih. Sae menika. Kayak ngopo tek godhog-godhog kae. Ayo. Wonten menapa, Bu? Ngersak. Ayo Bu Joko mijil. Saged kok masuk mijil. Lah injih. Oh, Ora digerok apa? Oh, ninggih. Lho nek pucung niki. Bapak pucung. Bareng matur. Delang tak ngono Mas. Ya terus gamelane kotekan Mas. Toprak kuno. Mareng matur delang tak. Bareng matur. Matur bareng. Wis wengi rak mulek kuwi ae kok. Bareng matur. Mugi kendho wonten ngayu.
susure kawar-kawar. Apa kuwi? Tak tapuk lambemu kok iso konokane kewer-kewer piye? Susure. Susure kewer-kewer ki jaman biyen ki sing nonton ki wong tuwa-tuwa mesti nyinang ngono lho. Ngono, toprake gamene. Susure kewer-kewer. Ngono. Tak kira nek liyane. Apa? Nah, kuwi mau kuwi apa? Pucung kuno. Pucung kuno. Heeh, pucung napa, Mas? Anu bocahke meneh. Pucung toprak. Nggih. Pucung ketoprak kuno, toprak. Sak mengke rak wonten pucung. Nane nanu niku wonten pucung menapa menika namanya? Ya pucung. Lah nggih. Lah sing ngarani nanane. Kuwi pucung beda. Nah, kuwi aku ya iso ngono kuwi. Maju. Ngilmu iku pamonge satriya aku pite wale jambul. Ngapa ta, Mas? Ngrusak tembang. Kok iso ngrusak piye? Lah kuwi kok iso pamonge satriya agung lho. Kuwi kan piye? Kowe mau ngelmu iku apa Semar iku? Mau Semar apa piye to? Semar apa ilmu mau, Mas? Ngilmu iku kelakone kanthi laku kite wale kambulan. Ketoke yogane iki minder, Mas. Nabuhi pesindian wis go internasional ki minder. Iya. Sosok ngono ki ana sing serik barang ngono ki. Iya ngono. Nah, pocong iki kok antine. Ngilmu iku lah iki lho. Lah kuwi sing bosok kuwi. Sorry Mas, sing mesrek nggonku kok, Mas. Wis tak arang minder tiba sing mesrek nggonku. Heh. Malah kaya Banaspati rumangsa aku. Anu waranggonanipun Mbak Yuyun bloro-bloro. Mbak Yuyun bloro. Bloro ki suwe ora ketemu suarane. Jirakane glondong monggo. Saya suwe malah ya kaya keglondong. Irung pesek, bathuke nonong sithik, lambene duweh-duweh sithik. Nggo mesem kok jan ya. Pesek ada rambutan. Apa? Irung pesek nggo rebutan. Kok iso nyengengeh kuwi lho. Akeh piyayi lenggah guyumu kaya monggo katuran Mbak Yuyun, anu bocange badhe. Monggo. Aduh. Alah, wong kok kaya ngono. Aduh sayang
kanggo Karang Pandan bareng. Lawi teke. Ah, ketularan. Niku dereng nek bawa Nyidam Sari. Ya nggih. Kejajal sing kok Karang Pandan. Ape mengke. Engko. Nggih. Niki Apa? melih pisan melih Ha. ning bintang-bintange pesinden. Nggih, Nggih sinten? menika Rosyati. Mbak Rosyati wah jan swara wis jagat tanpa timbang. Gamelan muni laras pleng. Heeh. Wah, jan kasete. Kutut manggung ya hebat, pangkur ya hebat. Mas aku kasetku ya beredar ning ndi to, Mas. Kasetmu? Kurang ngarepan wong dodol kae. Lah niki kasete turut kamar mandi kata Kaset kok keset to, Mas. Sudah banyak terjual kok. Kaset apa? Monggo Mbak Ros. syukur Oh, disauri. larasipun pelek, Mbak. Pun pokoke mudhar mati nek ora ngujiwat. Ora. Kok tombo kangen kok. Sebarane Mbak Rosyati sing koke plak-plek. Anding-andinge anggonku ya Mbak Rusyati ya. Ya iya. Kono Mbak Rusyati aku harus pentil. Kowe terus nanah kowe. Wah, iya Bacok. Lah iya, aku nek Mbak Rosyati kan luwes nek cara terus disawang Komandrawa no ngemu tejo. Lah Lah kene ngemu nanah. lah iya. Sebagai aku golek udun lho Mas. Bulane sing lumutan ora mung gegere. Gulune barang lumutan. Gulu piye to? Wong untune lumuten kok. Mosok Mas kebangetan untu anti lumuten iki lho. Gara-gara untu pasangan ya nyilakake wong. Nyapa? Aku sirku ya kaya cah nem-nem iki to Mas. Nek bengi aku nyanyang bojoku ngono lho. Bojoku tak cipok. Lah kok isih-isih untuku ki ra enek. Tak goleki lah kok kentil ning kaose to. Asem aku wirangan aku. Ganti utu garu. Monggo Mbak Ros. Monggo, Mbak. Monggo wis panjenengan pokoke suarane. Wis ora iso bawane ya sampean apa sampean. Iso diresapi nggon bawa kuwi. Nah, Mas Mustika. Hujaning Ah, jelas. Salah. Nganggo cengkoke kliwir, Pak. Ngene, nggon-ngono kuwi.
dekan ngisor dhewe ya teteh. Le. Ayo dientekke, Mbak. Pokoke nek Pak Joko Bu Joko ki ngujiwat. Nek kula kacek sitheng sarung jagung. Nek kowe iki apa? Aku duit to, Mas. Wah, wajar. Hubungane ki apa iki? Iki ki nggon budaya. Oh, Nek Pak Joko Bu Joko ki langgam mujiwat. Mujiwat. Baik irun sarung. Sarung jagung. Nek iki apa? Duit. Kok iso duit ki lho tembang-tembang iki. Oh, nah aku ya seneng sing hot saiki paling. Apa? Kucing garong terus. Iya kowe ya kaya garangan kok. Lah kok enten nganyar katon ta niki? Sinten, Mbak? Dulur wedok Klaten. Alah Mbak Dewi ta. Alah Gusti. Mbak Dewi enak ta? Alah Mbak Dewi maren ning ingsih. Lah ora ero Pak Sawang kok ini nomor 4 kok anu apa ki? Lor ke sapa kok meseme kok Boyo ta. Mbak Dewi. Tilasa anu apa ki? Maruku biyen. Iya. Maruku nek ono. Lah sapa? Oke garwane Mas Pita, Pak. Heeh. Biyen sadurunge karo Mbak Dewi iki karo aku sik. Ajur wonge wis e. Ngono. Karo aku wis maru ya aku. Tenan aku. Kowe nek iku saking suwi ora ketemu. Heeh.
Masa ana Mbak Yuyun ana lha bengi iki kok kejutan banget. Jan. Tamu kok Klaten. Demben ke Darsini lha iki. Lah ya Dewi. Mbak Dewi padha-padha mantan sindene Pak Anom Surata. Ning saiki larise ra ilok. Tenan kok. Ora kaya kowe iki sinden ora tau payu belas. Di tanggal aku kebak, Mas. Kebak tanggapan. Ora, bak loh. Ngono. Wis tak bunderi kabeh ndak. Dadi nek wonge jalang ben ketoke ben kejutan no, Mas. Lah aku bareng tak bunderi to, enek wong nanggap tenan bingung aku. Lho sing tak bunderi ke sing tak nggih ngapusi karo sing tenanan ke sing ndi. Malah wayahe tanggapan aku ning omah. Loro disusul Pak polisi. Apa anjir wis entek lho karo. Padha aku arep disambat Abai Kirun iki. Wong aku wis krungu kabare sing arep nyambat aku to. Heeh ta. Tanggale papa tak bunderi. Nah nggih. Aku mayang ning Jakarta ngono. Men aja disambat karo Abai Kirun. Ora iso kudu kok dadak. Aja ngedek-edeki wong kowe. Kene iki wis gedang. Iki sok ben nganjuk Koran napa mun mlebet lho. Bocange kok iso arep Jeng April niku. Lah 4 April ning Madiun kok Bratayuda kok. koran Wis radio wis apa-apa wis kadung tak siap. yo dipati bareng wis disiarke. Heeh, iki nganjuk arep kelangan iki. Apa? Gedang kepok. Kelangan tek deboke tinggo wayangan. Mau ki setapku iki usul Pak Joko, Pak Joko. Enten apa? Niki nganjuk sesuk kentekan gedang kepok jere. Lah kok saged lah deboke nggo wayangan pitu. Seminggu pira suwe-suwe sumben debok kowe goleke kok ngluyu ngono lho kira-kira. Ngono. Kok kali cewek. Engko nek kali cewek renek bingung debok ya iki ta. No diujurne ning ngarep sampean nggo ngencepne wayang kan ya apik iki. Nek apene dilumahke dicepi. Lho debok dhuwur karo ngisor ki pancen pawakane wong lanang karo wong wedok lho, Mas. Lho tenan Iki karo iki kuwi. nggih pawakane wong lanang karo wong wedok. Nek semakbek iki terus sing wedok kudu makbok. Debok ngono. Oh. Sing lanang makdek. Nah, sing wedok kudu makbok. Iki wis pelambang lho, Mas. Lah aku ki urung-urung wadek kowe wis bok. Lah kelir ki enek maksude. Apa kuwi? Nek wis dicekel kudu ngilir ngono lho. Wah wayang. Iki nek ngono ya pinter tenan mletik matane tenan bocah iki. Letik banget. Kok Mas kok moto to, Mas? Pikiran. Pikirane. Kelir. Nah, nek wis dicekel kudu ngilir ngono. Diubahke iki lho, Mas. Oh nek dicekel kudu. Ngilir diudeke sik. Nek sing dicekel ra nglilir ya enak kok. Nah, enak pancen nggonku ki ya ora apa-apa. Pokoke sak ya wani Mbah Panut Jane yo nglilir ning etok-etok turu. Aku ki janji kencing manis e dhuwur ya ora apa-apa, Mas. Aja nyemoni wong lara kowe. Bah, Nun. nek nyoba Dewi. Mbak Dewi no. Nggih. Iku lagune kudu Patanyo. Patanyo. Man paman Slendro Menyura ayo. Dewi ben kaya nderek Pak Joko Ndrimas ke. Wah, janenan wis. Saomah seniman. Dewi. Aja minder lho, Mbak, peh marune enak. Dewi. Minder. Injih dalem. Engen mboten beneran sing mulang sine nak suwargi Pak Mujoko. Lah injih. Ngeling to. Wong jane niku asline jurusan Delimas. jurusan tari asline dek niku. Wah, Niku adik kelas kula niku. adik kelas penjenengan jurusan tari kok iso nyinden. Lah sing mulang Pak Joko Ndrimas. Delimas. Nggih. Lah niki kok beda. Napa? Lagi jurusan kernet kok dadak iso ndagel. Oh, Jurusan aku ora mesti kok, Mas. Apa? Ya sok-sok nganjuk bakar, ya nganjuk taruban ora mesti. Monggo. Monggo Bu Dewi alah-alah. Lagi krungu iki lho suarane kan bencana. ya. Kang kakang ngunyah Lunone sarane anggun apa utang, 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 utang. wonten apa bero keli embotani ngongkon kunengke Utang, deket, ketak,
tak tuk tak tuk tak tak. Iki nek cara bingek iki jane popok beruk. Popok Bruk Keli. Lho nuwun sewu nek wong ya digarap. Garap. Lah wong swara loro kakung putri duet. Nggih, dirasake pisan kas. Men kecekel rasane ayo nek wi. Takon yang sing bakul apa? Kayak bawang putih, Mbak Dewi, bawang merah sing ning nguri kono. Kang kakang nguyang sapi anung napa nyaung batan napa berkeli batan Awas. Gendenge sowan. Kecekel. Kecekel. Penak tenan Bang Mayangkara tetep kecekel. Lah nek gendeng kuwi gak ngono to, Mas. Piye? Kan paman sing guyang jaran. Napa weruh beruk kula kali popok kula keli ngono kae. Kok ngono? Bedane ya. Pripun? Bedane karo patanyo, popok beruk sing asli Yuyatni. Paman sing guyang Nane lah kuwi. ayo ki Yuyatni. Patanyo karo anu ki beda. Ayo ijek eling mesti tahun 92-an iki. Sapa sing ijek alo eling acung ayo. Paman niku ta? Nggih. Ha iya kuwi sapane Mbak Dewi ya eling kok. Eling Purwati. Pur ya pur. Paman sing guyang. Wala mbiyen tahun 90-an 3-4 ngero Oh iki. geger. Dindi njaluk popok beruk. Bruk kuwi. Dan Man paman. Paman sing guyang jaran ana apa niku wonten popok berkeli popoke sing abang rupane kleting cangkir ganting Lali. Mulane aja ngopeni sing anyar-anyar. Kowe nyapa? Oh alah, Nyapa? berokku kleru. Abah Kirun. Piye? Lah jaman riyen popok kula menika pancen abang nek sakmenika sampun gantos ireng. Wis mau ganti karepmu ora ngurusi popokmu kok. Popoke lemarangge sulaman. Beruke cengkir gading kiru-kiran. Kuwi lho kok iso popok kula abang. Kathok kula kuning arep tekon iki sapa kok Selewah karepmu. Kathok kula kuning rada meko. Wis kurang ajar iki. kok iso teko ndi-ndi. Oh ya blas rata ya ba tahun 90. 92. Lah kuwi terus sing lho kendro aku ora weruh. Coba takono nini sing guyang sapi.
sapi. Iki tekone Sponsore susu kita ya. Wah. iso sponsor susu. Wah. Takono Nini sing lagi mesusi ngono. Kuwi terakhire. Karo nangis kok kuwi nembang. Nek cara kowe drama. Mah nangis nges ki. Man paman sing guyang montor. Montor kok diguyang. Saiki iki jaran iki arang-arang. Sapi arang-arang ya montor. Ane wong kuwi tembang kuno aja moleh ta nyo. Karo nangis. Man. Kudu metu loe, matamu culeken sik. Golane rimaso Mas. Man paman sing guyang jaran napa werup papa kula kali bapake limaran ge sulaman beruke cengkir gading kira-kiran Ngono kuwi wis susah perkara apa perkara apa. urung iso bayar kredit. Sing ngesake kowe iki ora bawang putih, bawang bosok. Wong kuwi lakone bawang merah, bawang putih kok. Lho. Apik kuwi pancen lakon kuwi pancen apik. Saestu bocange menika pancen. Apik lho. Lakon lami niku sae-sae. Ngono sing rapi ya kuwi mau lho. Wah kalau sabar ya ngono. Apa kowe? Embuh sabar. Kalau Mbak Dewi mbok pisan kas. Anu Nur genti to, Pak? Oh Nur. Oh iya. Angko goro-goro kan cek saya Nur. Ben rata Iki nek cara Madiun paerah. Paerah. Nggih alise kewandel. Oh, sing sok nderek Pak Anom iki. Hah? Jare nek anu alise kanjel ki jare anu kanjel. Apa kuwi ngomong apa? Kok keprok san. Aja teko ndi-ndi. Apa to? Alise kanjel ki jarene rezekine ki kandel. Oh lah Ngono lho. wis ngono. Dadi sinden ki laris mergo didol murah, ngono. Iya. Biasane ki 600, 550 niki dol 75 lho waris nggonku ki enek ngono kuwi. Sinden ngono kuwi. Dadi blobok. Napa Mbak anu kadhawuhi napa? Terus aturna karo Bu Joko ya nembang. Wis, mau didhawuhi karo Bu Joko sak milih-milihmu. Ya kon Nur, apa Nur? Nggih. Hah? Dadang kula mawon nggih. Nggih. Marangan. Anu Romonem. Anane. Anu ya. Persis suarane endang. Jan. Aku biyen ya apik mari kakan miskram. Ngeno.
Ya sambungan, Pak. Sasra bahu. Sasra bahu. Ing Mahes Pati. Oh kudu cek sambung kowe. Aran pete. Suwanda Pak saya. Aran pete sukron suwanda. Ora nganggo Pak Sukron. Ambok ngono kok. Aku seneng aku karo Pak Sukron kok. Ora entuk. Ngempatne swara kaya ngene. Tondo. Lelabuhan Nur, ayo lelabuhan. Labuhan nipun. Ya pernah mbluro ini nganggo cengkoke Pak Mantep. Iya, ya Ndek Yin. Wong wedok nyuwara ndangak ndingkluk apik kabeh wong nggondangan ya wis. Ayo. Ayo. Kang ginelung triprakara Terus. sampun Terus nek nah. urung krasa cengkoke tang nek. Kuno guna kaya purune kang den tepi Genti Yuyatmi nganggo cengkoke Mbah Bencok. Mbah Bencok sapa? Mbah Bencok dalang Medion tuwek biyen. Nuhoni Nohanitra tama yo nek nini towok nek jare sing penek kae nini towok nek Anu nuki neneno. yo kok Nini tawak. eling ora yo wis Anin. Yo, joget.
enjing budal kumuro sangking Drapura kung ingkang bala